Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bidzikri amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salasu utawi perkara telu. Iku man wong kunna kang ana sapa man fi ing dalam wong. Ada tiga hal yang nanti akan dialami oleh manusia nanti ketika di hari kiamat. Adalah kang yubi iman sapa Allah Gusti Allah kaka asyi ing dalam sak ngisore arasy Allah. Yaumana yadillah orang yub iku mau wujud illa dilluhu kejaba yub Allah. Kemarin sudah saya sampaikan bahwasannya di akhirat itu ternyata ada kejadian fenomena yang namanya ar-ra mahsyar. Yaumana dillah illa dilluhu, yang tidak ada naungan iup illa dilluhu kecuali iup Allah. Jadi kan akhirat itu orang mau nyewa kereta, orang mau nyewa tindo, wonten mau nyewa payung, karena di akhirat sudah kekuasaan Gusti Allah. Lah dia sing berhak mangke boten kepanasan. Karena ibu-ibu Gusti Allah adem. Niku al-wudu suwijine wong sing tukang wudu. Nek kula panjenengan sedina sawi kira-kira wudune ping pinten, Pak? Minimal kan ping gangsal ya. Karena waktu sholatnya gangsal dan. Tapi nek saged kula jenengan didawami wudu, Pak. Oke, dawai wudu niku ampun ngantos kula jenengan batal wudu. Nek kula ajar latihan dawai wudu pun alit-alit. Berarti nek ngomong batal wudu, ik wudu, tok wudu, prot wudu. Tapi boten saged 100%. Misal kerja nganggo sepatu teng dalan, misal tasik bapak motor napa teng pundi kan kangelan. Niku nggih boten wudu. Ketika masih ngajar nomor mentut niku nggih boten saged tak paksa wudu. Ketika teng dhuwur bis misal ziarah napa teng pundi mentut nggih boten saged wudu. Lah hal-hal sing darurat memang boten saged dipaksa wudu. Tapi paling boten 80% itu keadaan suci. Terus nek kula panjenengan mandi niku tolong ampun mandi tok. Diniati mandi ngilangi dosa gedhe. Nawate usra lirafil min jami'i dzunubi lillahi ta'ala. Jujur kaya atus surat atus jendebat niku. Niat ingsun atus ngilangi dosa krana Allah taala. Iman. Nek mung atus-atus iman. Terus sing nomor kali jenengan nek pun mandi niku diusahakan wudu. Terus bar mandi niku nek boten wudu iman. Terus tempe cedak banyu nggih wudu mawon boten purun wudu iman. Nah, ketika kula panjenengan diusahakan sedina sewengi 80 atau 70% dalam keadaan suci niku luar biasa. Insyaallah kula jenengan mangke mboten candak panase ning yaumul kiamat.
Terus sing setunggal Gusti Allah maringi iyu-iyu niku wong sing seneng mundur. Paling boten nggih 5 waktu niku. Jenderal Sudirman niku salah setunggalipun jenderal pahlawan sing ten pundi-pundi ditandu. Mergone gadah penyakit napa paru-paru stadium 4. Terus gue mlaku mawon mboten saged kudune ditandu. Tapi yang menjadi pertanyaan, semua pahlawan yang gagah berani sakti mandraguna semua bisa tertangkap Belanda. Tapi kenapa Jenderal Sudirman mlaku mau ditandu rondo boten saged nangkap. Wonten ceritane Jenderal Sudirman tertangkap rondo. Boten. Mergone napa? Setunggal Jenderal Sudirman niku langganane mundur, Pak. Jadi terpundi-pundi niku mesti nggawa kendi. Ngentut wundu, kendine kosong diisi ning kali apa ten sawah apa ten belik, mangke prandi jogone batang wundu. Niku rahasiane kehebatane Jenderal Sudirman. Boten pernah batang wundu, bidawa ping wundu, selalu melanggengkan wundu. Nah, terus yang nomor kali wal masjidu ilal masjidi fi dola. Kula panjenengan seneng ning tempat sujud, saged ten musala, saged ten majelis, saged ten masjid. Seneng merampah ten tempat pesujudan, tempat sholat, walaupun dalam keadaan dulmi, peteng. Jadi nek kula jenengan seneng mlaku ning tempat sholat, senajan peteng, senajan listrike mati, jenengan tetep ning musala, ning masjid, ning majelis niku besok ora bakal panas ten yaumil kiamat. Lah, peteng niku bisa diartikan padang, tapi peteng. Utawa petenge padang berarti listrik mati, tapi tetap kan musala ten majelis. Walaupun padang diibaratno peteng, mergone atine kula panjenengan abot ning majelis. Mergone atine peteng. Lah ati sing peteng niku dipeksa ten majelis kanggo ibadah, kanggo salat niku insyaallah besok oleh iyu-iyu ten yaumil kiamat. Allahumma amin. Yang nomor 3 wa amul jaili. Wong sing seneng ngai panganan, wong sing ngelih, wong sing ora tegonan, wong sing ngemis-ngemis. Nah niki kan masih usul nggih ten YouTube nggih ten medsos. Wong do latihan gawe konten macake wong edan terus ngemis-ngemis. Dari beberapa wong nang pasar niku mboten wonten sing maringi. Kadang digebyur banyu, kadang dipecut, kadang disambiti watu. Karena tidak tahu ganjarannya. Nah, ketika wonten tiyang setunggal sing maringi paling gedhe 2.000, ternyata wong niku ngeprank. Golek wong sing atine apik, sing romanan, sing ora kejempan karo wong. Dongeng ngerti, niku ternyata di prank, niku ternyata di syuting, di video dari jarak jauh. Akhirnya wong niku digawe wasiat. Jangan lelah menjadi orang baik.
Dadi wong aja kejeman. Dadi wong sing lumanan, dadi wong sing wah-wah cara Cina niku nggih. Wah-wah cangcung nyah-nyoh. Akhirnya kon merem coba jenengan pejamkan mata. Tangane ngaten. Pejamkan mata tangane nodong ngaten, ternyata sing nang jero karo sing rusak sing bodol iku dhewe duwe cakup. Terus diparingi ya. Kira-kira senang boten? Dodi itu ternyata 100 juta. Sing wong nang kono domba biru donya nene dong lempare watu kedul boten. Kedul kelo. Nah niki berarti ngaten Pak. Jenengan paling wong paling pinten tapi besok pahalane gede. Niki sing diwujudake pahalane dunya wis semuanya boten karo-karuan. Ora pemaning besok pahalane akhirat. Mulane mriki termasuk orang yang mendapatkan naungan dari Allah ketika wong niku berpanasen salah setunggalipun wong sing ora kejeman, wong sing wah-wah nyap-nyok cangcung karo wong sing ngeli. Utawa wong sing ora duwe lah gambaran ngaten. Paham nggih? Ini sedikit mudah-mudahan wonten manfaatipun. Setunggal apa Pak? Kelalen, seneng mundur, seneng berkali, tindakan tempat musola yang maksudnya ngaji, kanggo ibadah sing nomor 3, wah, cangcung nyok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.